Surabaya wis kadung janji lakon kasida
dikon galipun wong ijab no manten lakune ora gampang lah kabeh iku mawa bredungan kudu ngerti naptune taun kelawan neptune wulan uga dina lan pasaran ojo nganti ketinggalan lah iki ya ana meneh Pak dina larangan sing gedhe kanggo ijabe manten lan sak pinunggal alahane contone kaya dina galengan taun lan dina tali wangke lek kanggo wong duwe gawe burikane ana balahake mulane lek kate duwe gawe sadurunge kudu diteliti dina wulan lan tangkale kudu dibrehungi umpamane awake gak iso takokno nang wong sing ngerti perune cek bisa selamat besok ing tembe puri ya bener kabeh dina ngono becik ora ana dina sing watone kudu ngerti anggone nyabuh ana napa maneh iki lek miturut teko pritungane wong Jawa kaya geblake wong tuwa gak kena kekeperluan apa-apa lah iki ya ana meneh lho kadang-kadang gak wani nindakake wong nglakoni jejodohan kesatuan sing ketemu selawe lah kesatuan ketemu selawe ngono buri kali ono belaine tapi lek kanggo aku sing muni ngono iku kurang mateng pritungane sakjane kesatuan ketemu selawe Pak sing ora kena dijodohake sing diarani selawe sing gehe lho iku lho maksude naptune dina lan pasaran sing akeh dhewe digathukno karo sing titik dhewe arane dina Sabtu Pahing kelawan Selasa Wage lah dina Sabtu Pahing naptune kono 18 dene dina Sabtu Pitu arane Selasa Wage lah 18 karo 7 lek digonggung ketemu selawe iki sing diarani selawe sing kehing sing ora kena dijodohake lho iki lho ana contone Pak wong sing becik pamikirane kados panjenengane Bapak Untung sing duwe gawe lah sadurunge duwe gawe diprintungi dhisik ulang dina lan tangkale dadi sakbare duwe gawe cek selamat kabeh keluarga lek perkara bandilan rugi Bu wong duwe gawe wis diniati sing penting duwe dulur mlumpuk kabeh ketok tenan kerukun ane ana paribasan mangan jangan tahu tempe iku wis kono masalahe disawang tangga kanan kiri
Pak Untung becik tenan pamikiran